kanthi kanthi patuko para siluwun gedhe pamun lawan sira kabehane perkara iki perkarane Prabu Tunggung Pangirae yen to tren sira pengen utut ati petimu awan tenanmu derek maisun muturin pangkoro yang penghenti saya ambil aku ngakit jauhi kanapan pangkoro Kula wonten dawuh sinuwun.
bunga rasaku terkasunya tanik poro putro putramu usuan ngabian poro lempan galing su mau ninggesin wong rehning menikah sampun suan pramilo sumonggo kerso paduko handangmu pribadi kalian putra paduko pun serikanti sinuwo. Iya enak nagen ngabian toro ya sentiko manges to akan dawuk sinuwo putra kung ger jumpeno mawan jeneng silo nini serikanti cuma dong dawuk kanjeng romo ora harjo swaniro awet berkaso bopanges to paduko sawan kula kali sing rubeto kanjeng romo namung sungkem kula kanca wonten ngarsa paduka kanjeng romo dalah kanjeng ibu semanten ugi kanjeng romo sawan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka kali sing rubeto mboten katanumpe pun jumpeno ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka kanjeng Rama dalah kanjeng ibu. Wus Rama tampa sungkem pangabekti nira. Ora liwat amung pangestune Rama wae kebatam panulaya bocah sakoron. Sanget anggen kula mundi kanjeng Rama. Putraku, yen ini Sri Kanji. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Yen tak waspadake saka tepunging wimbamu lekering wadananira. Sajak ana bab kang tansah nyubel rasamu. Semune jeneng sira mulo bakal dargatur marang Rama. Kula kang saka kuwi enggal matura Kanjeng Pratitis nini punike Kanjeng Rama keparenga matur. Iya panci lurus menawi ta wonten perkawis ingkang anggus bel manah kula Kanjeng Rama awet hestining manah kula kepingin sanget dados bayang karining nagari Kanjeng Rama. Ngake kelawan jeneng siro ing mengkune dadi benteng ing negari nanging jeneng siro go anduin tanggung jawab Srikandhi isong ikul junjung rata tingtrah pancolo
nanging anggonmu jeneng Sura Darbi Sedya minangka bayangkarining negari tartamtu jeneng Sira Munu kudu ngecep kawruh agal utawa alus lho pun Rama minta lawan jeneng Sira jeneng Sira kudu suwita Kanjeng kula kedah suwita kalian sinten Kanjeng Rama Ora ana nering pangidhepe Rama jeneng Sira kudu suwita marang salah sawijining satrio panengah Pandhawa yaiku Raden Janaka ngene. Dewi Warasri kan dikang dadi pewangiku. Wah, kalah.
kula dewi. Mboten kanyana-nyana no kula saged kepan ratu sesembahan kula Dewi Wara Sri Kandi. Teka dhisik. Sak luwe mangerteni menawa kelaku iki Dewi Wara Sri Kandi kok banjur kuwi nyeprono ing pangarepanku iki. Ana apa? Ana apa ana? Iki kuwi Dewi. Tebih saking marangku parjo kula kautus pati. Lan mboyong paduka minangka dados karwa. Gusti Ratu Setubahan kula Prabu Junggeng Martya kawula nok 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 nok. Piye? Dadi karwane ratu gastimu. Ora sedih. Ora sedih yang aku kudu dipundhut karo ratu gastimu. Bangga tak rupanya paripak sama manuto, aduh manuto.